Niku Pak Warni kalih Bu Warni nyuwun sesideman ngoten. Oh nggih sesideman mawon. Mengke anu terus pun dibawane didum ngoten mawon nggih. Jirolu Patmo. Oh ngaten. Nggih. Berarti saking sing alit mawon. Nggih mboten napa-napa wis pun ora usah jumeneng nduk lungguhe karo mirasa wong sik yamene. Nggih. Wong yo sik suwe wektune masyaallah. Wong yo lakone yo wis meh lunas. Noni ya. Karyane sapa to, Truk? Iki karyane Ki Haji Sukron Suwondo saka Blitar. Nglerek. Ya, Dik Rara. Iya. Suarane penak mung kari ngopeni ya, Gong. Heeh, wis diopeni diolah sing sedemikian rupa ki mesti penak. Lek longgar yang anu ya mahler ya. Engko tak warai. Kaya iso-iso. Nglerek Mbak Lia. Cengkoke Winosito jan presiden galek iki sing ora leren ki yo Mbak Lia kuwi. Pirang-pirang dina iki sesasi iki bek. Sesasi gelem 33 barang tangkapane. Tur yo ubete pirang-pirang. Moko seni iki ora kok bedino eneng ning yo kudu ngono kaya panjenengane Mbak Lia ki ubete pirang-pirang. Ngono ki lek pas sasi ora rame tanggapan sok kala mangsa adol pete. Adol sembarang. Adol sembarang. Sok kalau mongso lek sepi melu ngunggahne pasir lagi ngoten. Nggih, macul nang sawah barang kok. Tandur. Kula iki sembarang. Ngedol di kulkas. Serba bisa multi level. Multi talenta kok multi. Alah jenengan ki pun ngoten. Oke, wes. Nglarek sisihe. Selendang kuning. Selendang kuning kang sakit ukir arep nyelehne yo saja dedunak dedunuk. Suara kurang permana ning wasis ngungrum jane suarane rapati penak ning pinter ngrayu. Monggo. Anggungrum. Angungrum marang bendera. Lek mbokmu ki ora gelem dikai mik ya wis bene ngono ae.
Ya, ganti rene wis ora apa-apa. Wis aku ora melu-melu resikone. Iya. Ya Sulistyo pijer ngencangake alis. Sik, sindene kuwabeh ngencangake alis. 1 2 3. Ya, kene ora ngantuk bodonan ndak. Nah, monggo. Terus tresno sesidaman. Kalau wae, ora. Luwih becik patenono timbang pepisahan. Nani Liwat kincanging alisku ketukan nasaning hatiku was ning serius waku aku isih mampu ladeni siramu monggo kowe bocah gunung latihan bocah gunung bukaan jiwa ragaku kok urung kehormatan mamrong tubuh ngarep urip ana kutha gedhe kowe tak sukone masak isine apa wae latihan sesideman mesti kasembah cengkoke kaya sing marai ngangenke. Aku lho sing marai